Nek Wayang Kilat, channel kisah pewayangan Jawa epik, seru, dan penuh makna. Pandawa, Kurawa, Semar, Gatot Kaca, Arjuna, semua hadir singkat dan menarik. Subscribe sekarang. Manus maning jajalan sukertaning bawara iblis lanat. Bagong. Pono kawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewahi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap Mundrawini kaya grojogan. Kowe wani ngias Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa, sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki kowe saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngias marang Kyai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndarawati padha karo kowe wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing atase Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa Jawa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampeyan wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu kowe. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembada.
Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe punane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh, niku ora tumrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Angkeme ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap marswaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to.
Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ra wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku dong raup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya wis. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngonekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya, asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Ayo, metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara regane Adipati. Ayo. Gong, kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Sek ngubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Karkaca, Ndara Antasena.
Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sunan Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek ade ra iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nom iki laduk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Heeh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Nek cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau, Gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, wis sir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista.
Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kang. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan ngudar arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Ki kok nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Japa Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Kowe kok ini ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kowe nendi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garukacapata aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah ya, wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu amba iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajae, Tru. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Toto-toto, Gong, tak takonane nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir, aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goroh kalih pepunden. Jer nyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goroh. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepunden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, aduh. Wetengku lara bandi. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Tru, rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir perna-perna. Kanane kaya ngene kok tak mikir perna-perna. Asam lambungku munggah tenan. Jangan omong-omongan sih, Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nina, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing luput sing pundi. Perkara Petruk ajeng mangbata bandanen. Petruk ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong mbelani karo bapak. Lho, mbelani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan.
Bangun morale para kawula sanegara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Silondarawati lan Sinuwun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat. Men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe urung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya Truk, tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Go sike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki ming tanganku ku mlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tintrepku to? Ora kene ndungruken tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara, di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja mbales, kowe manut wae. Atene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong wis Gong wis. Gong, ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono. Anu wae kok netel. Dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu.
Oh nggih, siap ya, Gong. Nah, aku loro kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruk kok ndang. Ora kuwi rak gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Tru. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Diwasne gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nang ngene Ndara Garukaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindane Ndara Garukaca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedruke ping 3. Men Ndara Antasena jedul. Ya. Kototian Gatotkaca kinon mapak Karkasuta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher saktine ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petro. Wonten apa kok rawuh mriki? Petro, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya? Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki, Petruk. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondar andir. Oh. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing momong wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa. Lah kok sampeyan bayi wingi sore. Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa ya. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet menengo wae kowe. Kula iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pateni Petruk, mang pateni. Lha sak dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi jedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin.
Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang pateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek luhku wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus kelipat mabur ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro ming kari Antarja. Tandangono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus mung ayo tro oh ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak wangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula e. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, ula. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok, Truk. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe kae. Ngisore ketok iyu banget, nggo nglikar kok kaya penak banget. Engko nek wong goleki kowe, omong nek aku ra ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane Truk, ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papa keperanggul mungguing ayuda. Kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar. Kebabaknya mungguing ngalogo. Ndara Antarja. Yo Bagong. Aku sing tekan kene.
Wigatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ra ono. Ora ana. Ngaku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa. Tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. nek Petruk ora gelem, Tak jiat. nek Petruk wani, Tak pateni. matane Petruk. Iya. Lho, ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman padake. Katriku mulung mangrempaking wadya. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Go piye? Jenengmu napa? Antarja. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakaremu le ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-uneki karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo raguyan iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tokno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur melonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh.
gunung tak dumek wis jugruk kok. Segara tak dumeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngayal. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bungok-bungok banter banget. Heeh. Li ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Loh, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngono anu. Wah, ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Heeh, kae lungono lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono kae. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe Diajar wong loro. ya manut le. Woi. Oh, laidan. Petro. Nggih, Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing muncul klambihe sapa Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Mancrewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak. Untu marpotol apa, Gong? Heeh. Kok dijabut kanggo lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik.
Tau tak coba copot sak gusine, Truk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku kulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragoto, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Pate Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Tru. Senyum to, moh. Ora, senyum. Untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, ora malah apik kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku panggawa tak ayoni Ndara Pragoto. Wong siap. Ayo terus. Yo. Mentuk palu gedene semono kae. Nyileng anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragoto modar kalau e. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho kok. Iso mati kok? Ya iso.
Pragoto iki iso mati to? Iso kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wah, gagar otak. Tenan kae engko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Mbok ora meden-medeni to. Wong len uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bangung ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati kuwi. Manus mari jajalan sepertane bone pisanan. Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petro kanong para ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Dara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nenggala. Dus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Go. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, melayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip bediagang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet ya wis, slamet. Yo bali Kong, ha? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus ngopo iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu melocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman. Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kang. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari. Ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majune terus. Kok bendo?
Apa? Milihmu apa omong? Sing nandi iki Nenggala ki ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon mengkon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Taman gradi cengele Baladewa. Tugel del gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amo Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampana legane. Maning jajalan iblis larat menungso ora tataran. Walah dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dening aku. Cepet jago wae. Ayo, kamu. Nyuwun pangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhan kontal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampahan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padruka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwi-iwi dhateng Raka Mandura. Kasengaja andudul kamurkanipun ing Raka Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling karepson Petruk kenging Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sakmangke Kakang Semar ngertos lelampahan menika. Tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Nayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yai, kula wonten maring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak.
Namung wonten sukune lan ing penggalih Paduka Yai Prabu kedah paring pustaka jamus miyang jimat Klima Sada. Mesakaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk kepareng maringaken pustaka jamus Klima Sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus Klima Sada wonten negaring Ngamarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yayi, kula mboten badhe wantun atur lamisan Paduka Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang, kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih, ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti, aku kok tinggal ning Ngamarta iku arepe piye? Monggo praptakwa ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur ing Yai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Samiaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, kula nuwun mapunten kula badhe munjatosipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka jamus Klima Sada sinambi amethuk Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yai Aji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu, monggo kula aturi nampi. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah nglumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Projeng Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Koko Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusti. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndarawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana ing Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yai Samiaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka jamus Klima Sada. Barang Siadi nampa pustaka jamus Klima Sada pun Kakang ndok tinggal ning kene. Alasanmu engko yen wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arepe piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus Koko Prabu. Yai Aji. Kula nyuwun pangapunten Paduka Yai Samiaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Koko Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula upama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe, dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh.
Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu? Mboten kinten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marajul saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu Werkudara. Nggih, krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun kadang kula panengah? Ya ora. Ning lah terus nek rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok ngono nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Ana wong arep metu kok digondheli Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloha ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryanipun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak. Kados pundi lampahan menika wis-wis ora dadak digetuni. Saking ngelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi bareng paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar mbudidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Bareng paduka, ayo budal ning Karaka Dempel. Wonten menapa nyuwun dawuh Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Koko Prabu. Napa Den? Kok sampean rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar,
mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Panjenengan anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Ning nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuwandane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk, Ndara Kresna. Jagat waisane ngubut ora wayah pura jagat. Ya, Kakang Semar. Tak selak ana tanpa guna, jer kuwi kewajibaning nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring kabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lakon iki. Sampeyan ampun kuwatir kula kantheni anak kula nala galing kalih Bagong. Manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ora usah dadak mesgol ati mayuh, digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Nggih. Wonten dawuh sinuwun. Wiwit budal saka negara ing awu-awu langit, Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pengajap sumusul kalawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit sago bakal nglulusake panjangkaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kanthi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ndigone awake dhewe ngupaya menyang didununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun, saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskitheng esti. Mbok menawi nguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gisih ing samudra menika sinuwun.
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping madu angiseping madu sarining tawang bapa menemban Dewa Kahana mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kalian Patih Dewa Yaksa paduka sampun wareng tedhak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat anak Prabu eneng apa lah kok nganti keraya-raya nyabrang segara apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih penemban krana sareng kula ampah-ampah parandene sakmangke mboten saged anduwa dhateng pepinginaning raos sing tan bangkit pinambeng anggen kula kepengin dados Nalindra wonten negari Ngamarta sakmangke kula badhe nyuwun priksa penemban panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa sakmangke kula nyuwun priksa lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi mara gage midhangetna ya nggir iki pusaka wujud layang druwang putih mulus putih iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada nggonku ngimpi-impi kepengin ngrebut pustaka iki nganti wis sawetara suwe mapan ana ing praja Ngamarta tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klimasada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana Kulup Dewaningrat wonten dawuh. Ngerti ya nggir. Pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaningrat waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Mbak gumana musik wonten paninganipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula badhe kelampan lenggah dampar keprabu negari Ngamarta sirmu piye nggih mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal lah banjur keparemu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe najan kula mboten wadyabala sak wetahipun nanging bapa penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa Pandhawa tentu sirna saking tanganipun ingkang putra pun Dewaningrat penemban. Sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka panasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para Nalindra. Lah kok tekan kene malah ana satriya baguse ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Nalindra Muda? Nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat ya. Nlonjong botol kang dadi tindakmu. Ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab penemban Dewa Kahana wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar keprabu negara ing Ngamarta Raden. Arus maning jajalanat wong kang kaya kowe Dewaningrat
Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Klimasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaning Rat? Lek nomoripatmu gatena gobokmu. Satring Madukara Raden Janaka aku panahing pangenengahing Pandhawa Dewaning Rat. Walah dalah. Sing idan nemoni macan apa abamu? Malah babar pisan tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu. Mara jajalan legane atiku. Saputing angin. Lah kok dadi anakku Dewaning Rat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Paduka ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho. Lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Klimasada tasih gedhegdaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira kamanane pusakane. Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kahana kowe sing ngidra pustaka Jamus Klimasada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha kowe. Ayo amuk. Arjuna wonten dawuh. Tiba saka Dirgantara Goko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang ngidra pustaka Jamus Klimasada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu-awu langit peparab Begawan Dewa Kahana miwah atmajanipun Prabu Dewaning Rat. Lah kok Syedya ora mbudidaya ngrebut? Kula dipun getak kontal kendhang kamracundhang.
dawah wonten ngajenganipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu weh ladalah ora pati nduga mono. Golek jago monggo kula dherekaken ora. Nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:04. Saking suwene wah ya kliwati pirang-pirang pulo. Nek wis ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Kok ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak. Bilani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas kene. Wah, jan mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Ah sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe iki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas aku iso urip. Pepet entuk apa tak beleh tak pangan. Ning ora ngerti kiblat. Nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucup mbon-mbon aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Kowe nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Kowe bangeten. Oh. Andel ora. Bangsa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucup mbun-mbun aku krembyah. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petro, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong kok. Kowe sapa? Wah, la dalah. Wah iya. Petro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kretek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsaning napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe kuwi mbiyen rupane bagus. Ning merga kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk, aku Jim Solontoro, Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora aneh nek kula lali. Iya, Petruk. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Aku saiki dadi dewa Petruk. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mangdawi melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petruk, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih waya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah.
Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa lan kelakon penjanganing Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane jero ngalas kaya ana sendhang jenenge Sendhang Malih Warna. Nyemplunga sendhang aja wujud petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing Amarta. Wis pake dalu. Kok malah malik wong tuwa. Wis tuwa wae. Nek enom malah do kepencut malah pokokan masalah. Ya wis tuwa wae ngono nggih. Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Kuwi dadi pancatan wunu bali karo bapakmu Semar. Lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa Petruk. Senayeng manglung mintonaken tiwing ramanira kang kumitirane ngasta ing Koko Rabu piye Kok Kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti mbelah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen napa niku wong-wong alasan kok. Mboten sak digakan niku wong-wong alasan. Kosik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan nadyan skor bal-balan ki mawon kula saged mbedhek. Rada apik iki, Gong, nek wilahan delok bal-balan skore mbedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kauna sing nyolong pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nek aku njaluk tulung karo kowe saguh ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya saguh. Saguh tenan, sagah. Nek kowe saguh pustaka Jamus Lima Sada rebutan. Yen perlu Dewa Kauna patenana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Kahana pinter njara langit ora menang karo aku, lembuta ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku. Kowe nyidra pustaka Jamus Lima Sada sarana culika, aku ngrebut ya salana culika. Prabu kok lenggah neng kene, Premban. Kula menika ngantos bingung, Rama. Pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambiyantunipun Bawa Premban. Majeng malih kawon malih, mundur malih nyuwun biyantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane pareng mboten? Nya, tampanana gawanen nggih, gawanen.
muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebutan. Ayo pusaka rebutan legane ati. Weh, muku ngarepe dhewe. Kala narepa Kresna kandul sanyakroning mring Sang Resi Jahnawi Suta. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulungi ya sak kabehe paten ana sisan. Nyuwun pamit tambahe pangestu. Wong elek wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada kowe ayo balekne kowe sing kudu sumingkir ora kok balek tak ajar kowe sing tak ajar. Sapa iki gawe kaget mak telepek kaya telek. Iki sapa? Ana wong kok suarane atose ra jamak-jamak. Gek bentuke kaya bajai bajuri. Dengkulmu melocot ora? Syukur Tole kowe isih urip. Tole sapa? Kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe. Nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti syukur Petro kowe ijek urip. Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun aturke Sinuwun Ndrawati pun kundur, Pak. Syukur. Ning Sinuwun Ndrawati tenan to? Estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Namine Dewa Kahana karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kahana. Wah, aku mungsuhe banget. Wah, kaya kitiran. Sapa kowe Dewa Kahana? Dewa Kahana dengkulmu melocot. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kahana dadan saged obah. Nalika semanten oyana ya Baskara titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kahana nenggih Pandya Betari Durga. Mati aku. Apa banyak Semar. Kapok makan. Nek ora tak enek iki tuman wae. Anggepe kaya isih. Ayo. Apa ora? Beto madyange Semar atu digulung sampeyan ae dhewe lho. Niki sandangan kula ucul kabeh ben. Ucul yo men. Panjen sing tak ajab kuwi. Ayo. Niki nek dunggahke jare kula mratra. Ya men, mratra ya wae. Meneng wae kowe anggere meneng ra sak omong. Lah tobat. Ngawur banget iki yo nekat tenan lho. Ngandel ora.
Wis yaene kaya isih kaya ngono. Mati aku, Bapak. Pak. Bapak. Ngopo? Ora. Oh, curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku leno terus sok midegem ngono iki. Wegah. Wis wae mesake Betari Durga. Ya ben. Kok. Tugel gawite, Pak. Men gawitku dhewe arep apa? Tobat. Kakang Semar kula sampun tobat, Kakang. Kapamu kapan? Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargasari kene mungsuhe Semar. Ngestakaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Kowe nekat, Pak. Tak dobeli lengen. Hus. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cap bagus mangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa Srani. Sopo Jaramaya, ha? Wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes yo tampanono. Wah! Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit purwa madya usana pun paripurna sedaya manggih wilujeng boten manggalang setunggal menapa monggo sami ngucap sukung resanipun Gusti muga-mugi menapa ingin dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya mugi-mugi pinaring ngono waras lancar niring sambikala ya Semar purnaning gati sura sudra jan kang retsa brasta kaping 10 Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara